wis dewi-dewi. Mulane tiyang Jawa sing melok patokan taun hijrah bingung. Niki wis wayahe mlaku nok dalane dewi-dewi. Lah taun 2000 niki mpun mlampah pinten? 23 taun, 24 taun sakniki berjalane. Sakniki mpun 2024. Ampun ketara sakniki perbedaane. Matur suwun sangat. Tebih saking Gresik, saking Sidoarjo, saking Pasuruan. Wah, nggih. Mboten kata lumpen. Mugi para kadang warga pengayat SS dhateng pundi kemawon wilujeng bepanggihan ing dalu punika ngleresi Jumat Kliwon pas wulan Recep niki. Nggih. Wingi wonten tiyang tanglet kula Pak babagan sasi Recep. Mbak Arjo lah iki sasi Recep. Kok jare jenengan ki Minggu Kliwon. Lah ki bulane kok wis dhuwur ngoten. Oh nggih. Dados nek taun Jawa niku kan patokane kan senes rembulan, Pak. Taun teng Indonesia niku wonten pinten nggih sing mlampah teng Indonesia? Taun Jawa, taun Hijrah, taun Imlek, taun Saka, taun Masehi sing umum niki nggih. Gangsal, enten taun apa malih? Nah, ini taun Imlek ini kan binjing ulang kalih tanggal pinten? Sedasa napa pinten iki? Lah, mliginipun taun Jawa niku wulan Recep niku penanggalan tanggal setunggal Recep niku kaleresan Minggu Kliwon, Ngat Kliwon nggih. Nah niku nek taun Hijrah, taun Islam pun tanggal kaping 3. Dados taun Jawa kalih taun Hijrah pun boten bareng. Taun Hijrah pun disiki kalih dinten. Lah niki mujudaken ingkang sampun sering kita rembak biyen mlakune bareng. Nggih, nalika taun Masehi 1612 tanah Jawa dikuasai Sultan Agung Hanyakurakusumo. Terus 1613 dekret Sultan. Lah dene nalika niku taun Jawa kalih taun Hijrah niku bareng, Pak. Dados nek mengeti pengetan tahun baru setunggal Suro kali setunggal Muharram niku rumiyin bareng. Presdene sakniki pun melampah pinten atus taun niku. Taun Masehi 1613 sakniki pun 2023. Nah sakniki pun boten bareng malih. Mretelaken bilih pranata mangsa napa pergeseran wanci niku per 500 tahun geser sedina berarti. Saiki nek dicontoh ngeten mawon, dititeni monggo. Diteliti mulai tahun 1 Masehi. Tahun 1 Masehi ngantos tahun 500 Masehi niku jane wong Jawa pun gadah tahun niku. Nek diitung sakbenere tahun Jawa niku pun mlampah 3000 tahun langkung. Lah kok sakniki kok nembe tulis 1957 nggih.
Lah mergo niku pembaruan, mergi diwiwiti diakui nek taun Jawa, taun Nusantara. Lah rumen taun Jawa lah taun Jawa mawon. Berarti taun Jawa niku taun Indonesia. Lah sing ngresmekaken dekret Sultan Agung rumiyin. Berarti tanah Jawa dikuasai Sultan Agung Nganyokrokusumo. Nalika taun 1613 Masehi. Niku taun Jawa kalih taun Hijrah bareng, Pak. Bareng sedina. Nek taun Jawa niku pathokane dina kalih pasaran. Nek taun Hijrah pathokane rembulan. Rembulan niku planet. Berputaran matahari, bumi, dan rembulan akhirnya geser. Bulane maju sak detik dadi menit dadi jam dadi dina. Lah sakniki taun Hijrah, taun Islam niku kalih taun Jawa pun boten bareng. Wis dewi-dewi. Nah, mulane tiyang Jawa sing melok pathokan taun Hijrah bingung winginane niku. Riyaya mawon nggih enten-entenan. Nah, nek sakniki taun Hijrah pun ditetepaken tanggal 1 Recep niku Jumat menane niku. Jumat. Kenapa niku? Mergi Jumat Wage, Jumat Paing. Mergi Jumat Pon nggih, Jumat Pon Setu Wage Ngatliwon. Niku nembe tanggal 1 Recep taun Jawa. Nek taun Hijrah Jumat Pon, berarti tanggal 1 Recep Jawa niku taun Hijrah pun tanggal 3. Lah niki mertandani mpun mlaku ning dalane dewi-dewi wis ora bareng malih. Nggih pratandha yen kita bakal netepi dalane dewi-dewi lan dharmane dewi-dewi. Nggih sepi to nek dipritung nek dieling-eling. Mulai tahun 1 Masehi sampai tahun 500 niku bangsa Nusantara saged diarani bangsa sing mulya, merdeka, kejayaan, jaya-jayane bangsa Nusantara. Terus tahun 500 ngantuk tahun 1000 sak tengah-tengah niku dugi datang saking luar negeri kaum Hindustan. Beto ajaran Hindu lan Buddha niku. Tapi wong Hindustan kali wong Jawa saged adaptasi jaman semonten. Enten kesamaan apa mboten ngertos. Dadi cara panembahe, cara napane mawon saged berbaur. Nah, saling mengisi, saling bergandengan. Tetap rukun. Bareng pun tahun 1000 minggah ngantos tahun 1500 Masehi dugi malih. Niku nalika niku Londo sing mlebet ing Indonesia ngantek 350 tahun niku beto pengaruh ajaran Nasrani. Umumnya Londo sing beto niki. Lalu Nasrani kan saking Yahudi. Guys, agamane Kristen lan Katolik. Bareng wis telung kaum nglumpuk mundak rame teng Nusantara, teng Indonesia niki. Mergi enten wong pribumi Nusantara wonten saking Hindustan, saking Yahudi. Cara pasar tambah rame. Malah enten persaingan apa malah. Ana sing cek netepi Jawane, ana sing melu Kristen, ana sing melu Hindu, Buddha.
Nah, bareng tahun 1500 sampai tahun 2000 di tengah-tengah perjalanan datang lagi dari Emirat Arab, dari Persia, betul ajaran Islam. Tambah rame teng Indonesia. Tambah rame, walah. Saat ini tahun 2000 munggah atau 1500 niki ketinggalane taune wis ora bareng. Nah, berarti wis wayahe mlaku nok dalane dewi-dewi. Wae dibarengaken perlune napa? Nek meringati tahun baru kersane bareng wong Jawa niku. Sing ijek anut tata cara Jawa, mbek sing anut tata cara Islam. Zaman Sultan Agung. Nah, sakniki pun berjalan pinten tahun? 1600 sakniki pun 2000. Tadi pun berjalan 500 tahun. Niki wis wayahe mlaku nok dalane dewi-dewi. Nah, tahun 2000 niki mbon mlampah pinten? 23 tahun, 24 tahun sakniki berjalan nih. Sakniki pun 2024. Ampun ketara sakniki perbedaane. Ade mangke ujung-ujunge padha golek iwake dhewe-dhewe. Lah ndi sing bener? Kabeh bener, karek ndi pathokane? Nggih, tadi kabeh bener. Lah dateng mriki kawula namung saged ngaturaken niki bab perbedaan tahun. Berarti donya iki mbok menawi tasik wonten malih, Jepang menawi wonten taune malih. Nggih. Imlek mun pinten nih? 2500 pinten niki. Binjing ulan kali niki. Alaresipun tahun Jawa niku mbon langkung sepuh ini. Wis 3000. Tetapi sing diakui menjadi tahun Nusantara nembe 1957. Niki mawon nek dibanding kalih tahun hijrah tasik tuwek tahun Jawa. Tasik kasek 512. Nek dibanding sing tahun 1957 niki. Nggih, niku bab pitungan tahun. Lah wonten tahun Saka. Rumiyin nek kathah sing ngarani tahun Jawa iku babokane saka tahun Saka. Niku nek diitung saking Pranata Mangsa. Nah, mongko tahun Jawa niku pathokane dina, Pak, mboten Pranata Mangsa. Nggih mboten rembulan. Pranata Mangsa niku sing titis nggih. Niki tahun Masehi. Cobi nek diraosaken. Tahun Masehi iki tiap bulan 12 Desember mesti wayahe rendeng, wayahe hujan. Mulai tahun bulan 1 wayahe akeh hujan. Pasti niku, mulane damel pathokan wong sak donya ne. Lah nek tahun Jawa wulan 1 dereng tamtu, kadang ya tiba rendeng, kadang tiba ketiga. Berarti tahun Jawa niku pathokane dina lan pasaran. Dina 7 pasaran 5, 7 ping 5 35. Nek wong Jawa dek biyen mboten enten ngarani saulan. Selapan. Sepasar selapan. Niku bab hitungan tahun pun. Sakniki monggo kita kedah saged mawas diri
babagan apa margi ing wekdal samangke negara niki badhe gadah damel niki badhe pilihan raja. Nek cara sakniki pun boten zaman kerajaan nggih, pilihan presiden. Presiden niku raja. Nek zaman kerajaan yang boten trah raja, boten saged nyalonaken dadi raja. Lah dene sakniki ampun zaman republik. Masih wong desa, wong kutha, wong gunung asal mampu angsal nyalokaken presiden. Namung sing kita suwun monggo pilihan saged mboten sami, tapi tujuan tetap sami, nggih. Pilihan boleh berbeda, tapi tujuan kita tetap sama. Satu, Bhinneka Tunggal Ika. Lah Indonesia menika pakemipun upama pakeliran wayang wonten pakeme lak Pancasila nggih. Indonesia niku pakeme Pancasila. Dadi sanes agama. Mergi agama teng Indonesia niku wonten 6. Agama 6 niku sedaya pendatang. Sedaya tamu. Mboten enten ing agama made in Indonesia, produk Indonesia mboten enten. Sing produk Indonesia nggih Pancasila. Nah, negara Pancasila wong korupsi kok akeh. Lah. Kenakalan kok bludak. Nah, mergi napa? Mergo wong Indonesia ora eling wae dhewe. Mestine nek wong Indonesia ya patokane Pancasila duduk sing liya. Nah, Pancasila itu sila pertama berketuhanan ya. Manusia Indonesia, bangsa Indonesia ya harus berketuhanan. Tidak sekedar beragama, tapi benar-benar harus berketuhanan. Kalau orang sudah berketuhanan, sudah mencakup segala agama. Karena agama itu ujung-ujungnya pasti arahnya ya ke ketuhanan. Makanya kalau sudah berketuhanan berarti sudah mencakup semua agama. Tapi kalau baru beragama belum tentu mencakup berketuhanan. Belum tentu. Nah, ciri-cirinya orang berketuhanan ada. Ada ciri-cirinya orang berketuhanan itu ada. Wonten saged diteliti. Nek pengen buktekaken monggo kula didhaaken nggih. Wonten ciri-cirinipun. Terus kita ing dalu punika ngawontenaken pepanggihan rutin. Kirangan sing rawuh tiyang pinten tetep kula wontenaken pepanggihan rutin tiap malam Jumat Kliwon. Niki wau malah kula sangka mboten wonten sing rawuh. Mergi wayahe Jawa dalu niku mau pun mendung kados sonten. Nggih, bot-bote netepi sesanggemaning urip. Anggenipun kita bebrayan pasederekan. Nggih, tasih wonten kemawon ingkang rawuh. Kula suwun ingkang boten saged rawuh. Nggih, sumangga wungon dhateng dalemipun piyambak-piyambak. Nggih. Mangke penghayatan kados biasanipun. Nuwun para kadang dhateng mriki mbok menawi wonten pitakenan monggo
Nek mboten wonten pitakenan kula tak nggih ngomong mawon napa wontene jero dhateng mriki menika panjenipun saestu-estu papan panggenan ngaji rasa, olah rasa tentang ketuhanan. Malah winginane niku wonten pitakenan niku nggih sering pireng kula winginane ditakokaken nggih. Malah takok endhog karo pitik dhisik endi lah. Nek iso jawab iku padha kalih sumerep dumadine manungsa. Sami mawon. Takonane endhog karo pitik dhisik endi? Ah, niku nek saged jawab niku sami mawon ngertos dumadine manungsa. Niki kula mboten badhe medal niku kok sawangane mejang. Nggih. Niku nek badhe pengin ngertos mboten teng lab ngeten iki. Nggih, monggo. Pitik karo endhog dhisik endi? Nah, jawabane niku sami mawon manungsa dumadine piye? Piye dumadine manungsa? Mergi napa? Ngeten kedik kula aturaken. Sakderenge wujud pitik kan wujud endhog, wujud telur nggih. Nah, sakderenge telur napa? Lah manungsa nggih ngaten. Sakderenge wujud manungsa, wujud napa? Namine napa? Nih. Kados niku lumampahe angka niku 1 ngantos 9 niku. Sakdereng enten 1 enten 0. Entene 0 niku senajan bunder kosong tapi isi. Niku nggih pelajaran niku. 1 ngantos 9 niku enten hubungane dumadine manungsa, tumitahe manungsa. Manungsa niku nggih wonten 9 keturunan. Mane wonten ingkang tanglet apa iso manitis? Manitis nah saged. Manungsa tinggal donya saged manitis. Manitis niku nek tasik wonten hubungan darah lan hubungan waris ngantos 9 turunan. Lane kita nek bertuhan, kita nek nglampahi bertuhan, misalnya manembah nyuwun ngapura kalih ingkang Maha Gesang, ingkang kuwasa. Nek nyuwun pangapura mpun ngantos badanipun piyambak, kedah enget leluhuripun ingkang sampun kapundhut. Sakjroning manembah wonten 3 panyuwunan nek kangge kula, kangge tiyang sanes monggo terserah. Katiga niku sepisan nyuwun ngapura. Nek njaluk ngapura ora awake dhewe, dicangking leluhure warise sing sampun tinggal donya ngantos 9 turunan. Nomor setunggal nyuwun ngapura awake dhewe kalih leluhure sing sampun kapundhut. Angka kalih nyuwun pengayoman. Nek nyuwun pengayoman nggih awake dhewe kalih sak kulawarga ingkang tasik sugeng. Nyuwun pengayoman kangge sak kulawarga, anak bojo, anak putu, anak mantu, pokoke sak keluargane. Niku nek nyuwun pengayoman. 3 kangge pribadi nyuwun padang lahir batin. Nyuwun padang lahir batin. Nah, padang lahir batin niku nggih kalebet kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nika tentang bertuhan, tentang manembah.
Lah, manembah menika nek patrap tiyang Jawa nika saged diwastani sampun ngancik teng tataran semedi. Nek semedi niku wonten panyuwunan. Tapi nek meditasi boten. Nek meditasi bentenipun ngeten. Serupa tapi tak sama, nggih. Nek meditasi buka kunci bar buka kunci mendel pun boten enten penyuwunan. Lah, nek mangsa semedi mesti wonten panyuwunan. Sakbare panyuwunan nembe mendel. Lah nek teng ajaran SS menika kadang-kadang nek nembe kunci setunggal kan dereng ngertos. Kok ora nyebut asmane Gusti Allah. Lah, durung kok wis nyebut asmane Gusti Allah no. Aja dur-dur sik to, aja jero-jero sik. Sing cetek-cetek wae. Nggih. Amargi napa? Nggih niku sing luwih parek disebut dhisik sedulure kang sejati. Lan teng ajaran teng SS menika sing seradi awet napa nggih? Belajar niku nek enten tiyang nderek sinau ngaturi pangertosan. Percaya napa boten nek Gusti Allah niku wonten. Nek tiyang mesti kabeh jawabe percaya, tapi pinten-pinten persene kan boten enten ngerti. Sinten sing boten percaya nek Gusti Allah niku ono. Tapi pinten persene kan boten wonten ngerti. Angka setunggal, angka kalih percaya apa ora nek manungsa iki duwe sedulur sing sejati. Nah, jelasno niki. Jelasno kok diarani sedulur sejati iki piye, jlentreh piye. Kula mboten badhe ngoceki dhateng merga niki lho. Nek pengen jelas monggo tanpa rekaman nggih, ngeten ngundak. Nek mboten cocok kalih lintune kan ngundak marai tersinggung. Padahal senajan siji-siji paguyubane, siji-siji tata carane jane tujuane padha. Mok beda carane. Nek wong SS ya kudu iso njlentrehno SS iku piye.